Sapa iki, Tru? Lho, sapa iki, Tru? Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe ajar podar kowe. Nek cara ngene dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho, rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gak gerak kene. Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Pangwit. Ha iya. Pang apa karo terus wedi? Ha iki mesti sajae dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kudu ngapusi, iso-iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Yo. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula ngapusi lak keplak ndasmu pecah dadi papat. Biar ora. Ana kowe Petro? Iya. Soale cangkemku iku nang ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong satenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun anu sowan sinuwun. Sowan sinuwun Prabu Puntadewa wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kok kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendulung ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke dak, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petro Bagong sowan nang negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Limasada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Limasada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Mula nek ngono ngendikane Majelis Dewa iki mau bener. Makane sampean ketemu ngono no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Temu ndi kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku men kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa temu ndi? Ditunduk